murid ora ngono pijer pamit kajaba yen lara lara tenan lara tenan ora lara wong enak-enakan lan maneh kudu pamit kanggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ning pawulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho lunga-lunga kaya kebo bocah bodho yen sampe lagi ora keno pijer pamit kejaba yen lara tenan ora lara jo etok-etokan. Wis nek dadi murid iki kudu temenanan, nek ora lara tenan aja nganti pamit mergo iso ketinggalan pelajaran ya, Bob. Heeh. Ya kudu kaya ngono. Ah, ya. Yo. Iki pokoke intine iki bengi amake dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu guru datang ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan ngabiyantara sagaduhing tenaga sakadaring lampah ngremenaken ingkang samya hamirsani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin, Tru. Heeh, ya. Genduk niken salindri kon nembang sing klasik. Sing klasik ya maula ora sempat. Ora sempat nembang sing klasik ya mergo gurudak-guruduk wanci limbukan dah wanci goro-goro ki raga rasa kok. Manja ya. Ki matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adik-adikku ya anak-anakku. Mas Agung Sudarwanto, terus Papa, ora keliru Rangga Wisesa ya. Do kepareng bungon. Terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk, mbok menawa rawuh, mbok menawa do mirsani, ayo do guyub rukun. Nek pancen pake kuwi mayang ning Nganjuk, ayo tak disengkuyung, ayo bareng-bareng. Do ting glajik utawa do lenggah ana ning panggung lak melu bungah melu seneng. Kok kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe yo nyusul. Ya heeh, ya. Wis pokoke percaya rezeki enek sing ngatur, rezeki enek sing nata. Wah, ngono. Heeh. Mulai penak uripe lek ngono, semeleh terus. Ya heeh, ya. Yo nduk, Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek panci goro-goro kuwi inti sejatine penonton mayang ya sing jek lenggah ana ing wanci goro-goro. Kalau mau menehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh, langgam. Siap. Dibawani mboten? Oh iya ana dibawani to. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. Oh, Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Wah, Insyaallah. insyaallah. Lah kok mengke enek sing WA aku ki, Ken. Sinten? Ya tak wacane ya. Aku darani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku kok matane raro kok iso WA.